Para kadang siswa ingkang tansah tinuju kula tresnani, mbok bilih wonten ingkang badhe menapa nyun pirsa menados monggo monggo kula aturi ngendikan mumpung wekdalipun tasih longgar awit menika mangke ngantos tabuh gangsal. Nggih, monggo menawi wonten ingkang ngersakaken menapa tanya jawab lah nggih monggo nika saged dipun menapa dipun malih wiwit saking ngajeng ngantos rampung supados sami pirsa menika sedaya cakrik nyamping wonten sedaya wonten mriki saged pun pirsani kanthi permana nggih monggo Bijang menawi ngagem busana kakung bilih Pak Rois ingkang badhe maringi kersa ngasta nyamping saking dalem piyambak-piyambak terus mboten gentosan kados kala wau. Nek ngasta piyambak sekeca nggih. Nah, menawi ngagem prayogi ngasta ingkang mboten lereng supados mboten bingung nggih. Namung mangke menawi kleres menapa ujian nggih, ujian nika wonten soal ingkang misalnya menggunakan kain lereng itu menghadap kemana. Ini ngagem basa Jawi mestinipun nggih. Biasanipun nika kula dipun paringi wekdal kangge ndamel soalnya paling mboten kalih dosa, mboten kathah kok. Saklipun nanging saking kakung kalih dosa, kula kalih dosa. Biasanipun ingkang sampun ngaten. Mbok bilih wonten ingkang kirang menapa kala jering cetha menapa kirang marem menapa monggo mumpung kula tasih wonten mriki. Oh, mentul nggih. Menawi ingkang Solo Putri menika mentulipun ingkang Solo Putri nggih menika 7. Nanging menawi Solo Basahan 9. Nggih, Solo Basahan 9, Solo Putri 7. Solo Putri menika ingkang agemanipun menika Solo Putri ngagem tiba dodo. Nggih, tiba dodo kawungan ngaten lajeng agemanipun menika ingkang leres pakem menika mestinipun ngagemipun bludru cemeng. Bludru cemeng menika Solo Putri. Lah sak mangke menika manten sak mangke menika rak malah sami menapa nggih ngagem-ageman nika sembarang. Saremenipun alasanipun nika nganu menapa panas. Kang mongko menawi bludru mangke furingipun nika ngagem sutra ingkang sae mboten benter. Malah ketinggal anggun estunipun lho menika. Nggih. Terus menawi mbok bilih panjenengan Bijang kagungan kersa piyambak putra Kak Putri nggih monggo lah nek badhe ngersakaken menapa Solo Putri jangkep menawi sak mangke menika pancen sok wis sing praktis wae rasah nganggo siraman rasah nganggo ngaten Kang mongko siraman nika nggih wonten werdinipun. Siraman nika menyucikan diri supados pengantin menika mangke suci, resik. Lajeng dalu menika sak biasanipun saderengipun ijab. Ijab kabulipun kan enjangipun nggih. Lajeng malem midodareni. Menika menapa wonten siraman. Saderengipun siraman wonten pasang bleketepe. Terus menawi kagungan kersa ingkang jangkep menika wiwit cethik latu. Menika sampun wonten upacaranipun. Nggih, dados ingkang badhe kagungan kersa ingkang sepisanan. Cethik latu menika nggih namung kagem paraga kemawon menawa angklo, biasane kagem angklo mboten kompor, Pak. Angklo lajeng mangke kukusan pun paringi wos ingkang sampun dipun pususi nika kados para priagung ingkang tasih ngugemi kejawen jawinipun tasih kiyat mesti wonten menika upacara cethik latu. Des menika mangke ingkang cethik latu ibu lajeng bapak wonten wingkingipun. Des nggih dipun menapa sumet saestu ngaten
menika ngagem kajeng nika, ngagem kajeng lajeng nangke kualinipun inggih kuali ingkang saking lemah nggih. Lak wonten ta nggih lajeng kukusan mangke pun tok-etoke adang. Nggih pun wastani cethek latune badhe kagungan kersa ingkang sepisanan mesti kan ngrawuhaken para kadang ingkang badhe menapa masak rewang ya menika cethek latu. Sasampunipun cethek latu mangke nembe wonten adicara siraman. Nah siraman menika ingkang dipun sirami ugi penganten putri wonten dalemipun penganten putri. Wondene penganten kakung pun sirami wonten dalemipun piyambak. Mestinipun ngaten. Namung kala-kala kan wis sing ngantene kakung ora usah disirami. Wis dados dhewe ngaten. Namung wonten ingkang ngaten. Kang mongko menika mangke siraman menika toya ingkang kagem siram calon pengantin menika dipun paringi sekar setaman. Ya, sekar setaman menika mangke dipun pundhut setunggal bokor mangke dipun asta wonten dalemipun pengantin kakung. Lajeng ingkang kagem siram toyanipun menika ngagem pitu toya nggih saking saged pun pundhut saking upami nyon sewu haji nggih saking ngasta saking Mekah nggih arek jam-jam senajan namung gedhi biasanipun pun paringaken botol-botol ngaten. Lajeng mangke saking Masjid Demak menapa saking pundi upami menika radi angel nggih wonten ingkang sekitarnya saja enggak apa-apa. Sumur-sumur kon tanggi tapalih mboten menapa-menapa. Nah menika mangke 7 air itu nggih 7 sumber. Lah menika mangke dipun pundhut sawetawis mangke dipun asta dhateng pengantin kakung pun paringaken wonten menapa tempat untuk mandi itu wonten pengantin kakung pun paringaken wonten niku kagem siraman manten kakung. Wontene wonten putri siraman menika ngagemipun cindhe nalika dipun sirami ngagemipun cindhe menika. Dados mboten nyamping namung cindhe. Nggih, nika kagem siraman. Nggih, kagem siraman. Lah ingkang nyirami menika mesthipun ugi ramanipun, ibunipun, menawi tasih kagungan eyang nggih eyangipun, budhe pakde para sepuh ingkang sampun nate mantu. Boten piyantun sepuh ingkang dereng nate mantu sampun dipun dawuhi utawi ingkang tasih wetah. Tasih wetah tegesipun tasih sekalian. Namung ingkang nyirami menawi pengantin putih nggih putri sedaya. Kejawi ramanipun piyambak. Lah menawi eyang senajan sampun mboten kagungan garwa mboten menapa-menapa kan menika eyang. Namung menawi budhe ingkang tasih sekalian. Nggih, lajeng mangke kang pakde nipun nyirami pengantin kakung. Namung pengantin kakung menika nggih saking keluarga kakung, mesinipun saking keluarga kakung, putri nggih saking keluarga putri. Nah, sasampunipun siraman mangke pengantin lajeng dipun gendong ramanipun. Nggih. Syaratipun wonten siramannya wonten sekar tetaman, lajeng wonten klapa gading. Kenenging napa kok klapa gading ingkang dipun agem. Klapa gading menika menapa nggih cengkir nika kencenging pikir. Lah werninipun jene. Terus menika jene menika meralambangaken kemenangan. Warna kuning itu melambangkan kemenangan. Nggih. Pramila wonten nyun sewu nika Partai Golkar. Menika rak jene Partai Kemenangan. Nggih. Nika kula namung anu piyambak nyun mboten wonten hubunganipun nggih kalian politik nggih menika namung contoh-contoh kemawon. Nggih. Lajeng mangke sasampunipun rampung siraman dipun gendong ramanipun lajeng gantos busana dipun rias namung riasanipun menika moyo-moyo dados apa istilahnya dipun halub-halubi
Dipun halu-balubi pun paringi cengkorongan. Menawi menika ngagem cara adat Solo ingkang pakem lho nggih. Dados pun paringi cengkorongan, ning dereng dipun pulas ngagem lotha dereng. Namung gambar lajeng pun paringi warni coklat saking pensilipun menika dipun menapa nggih diarsir ngaten menika. Lajeng menika mangke nalika siraman penganten putri sak sampunipun busana boten dipun parengaken miyos. Dados kedah wonten kamar disengker. Nah menika. Nah, dus boten pareng medal-medal ngaten boten pareng kedah lenggah manis wonten tempat menapa nggih kamaripun piyambak. Ya. Biasanipun ngaten menika lajeng penganten kakung saking keluarga penganten kakung menika pengantenipun kakung boten dipun parengaken derek. Ingkang nderekaken namung bapak ibu lajeng para sederek saking keluarga kakung mirsani pengantenipun. Apa bener iku bakal calon mantene ngaten. Nek mbok menawa dijoli. Menika saking keluarga putri menika ugi ngaturi angsul-angsul. Nggih, angsul-angsul ingkang dipun paringaken dhateng keluarga penganten kakung. Angsul-angsul menika arupi ageman seperangkat kagem penganten kakung. Ageman menika menawi benjang-enjang menika badhe dipun panggihaken mantenipun, nggih ageman ingkang badhe dipun agem benjang-enjang menika ingkang dipun aturaken. Nah, kejawi menika ugi ageman kagem nggih menapa nggih kados dene menapa jas menapa hem menapa lah ingkang badhe pun aturaken dhateng penganten kakung menika. Ya ingkang dipun wasani angsul-angsul. Ugi ubo rampe jajan nggih nika saking penganten putri dipun paringaken penganten kakung. Pancen menawi menapa nggih adat budaya Jawi menika rumit nggih Pak. Rumit sangat. Terus ngaten nika alah kok ya nika dadak nggih piantun kathah menika werni-werni. Wonten ingkang senajan aku iki kahananku kaya ngene ning aku pengen sing jangkep Jawa deles nggih wonten ingkang ngaten nika nggih. Ingkang kathah-kathah menika rak piantun ingkang pancen ngugemi jawinipun. Kados nyuwun sewu Pak Jokowi ngaten kan tasih ngugemi jawinipun tasih kiyat sanget. Mila nalika kagungan putra mantu ingkang Mbak Kahiyang Ayu menika nggih upacaranipun nggih jangkep saestu. Nah, nalika Mas Kaisang kalian Mas Gibran menika inggih jangkep namung wonten putrinipun. Nah, kleres putrinipun nai Mas Kaisang kan piantun Jogja, pramila ngagem acara adat Jogja. Ning ingkang Mas Kaisang nggih menika ning Mas Gibran kan piantun Boyolali putrinipun terus ngagem upacara Solo jangkep. Nggih menika. Lajeng menapa ubo rampe ingkang kedah dipun siapaken nika pancen sedaya menika saking putri menika mesti langkung kathah amargi ingkang kagungan kersa. Lajeng menika mangke sak sampunipun krama sampun keluarga piyambak terus bobot. Nggih to, hamil nggih bobot. Menika mangke ugi wonten upacara malih, upacara kagem 7 bulan. Nggih 7 bulan nika nggih ngaten. Menapa ingkang dipun agem nggih menika kala ingkang ibu menika ngagem cakar. Nyampingipun cakar. Nah menawi pengantenipun menika agemanipun ugi cindhe ngangkagem siraman, namung mangke sak sampun siraman menika mangke wonten upacara gantos ageman kaping 7. Nggih. Nah menika biasanipun lajeng menika tak wonten napa menika cengkir gading ugi. Cengkiripun menika dipun gambar Dewi Ratih kalian Koma Jaya.
dipun angkah supados benjang putra ingkang lair menika secantik Dewi Ratih. Secantik itu dalam arti luas nggih, tidak hanya secara fisik tetapi secara jiwa raganya nggih. Lah Kumara Ratih ugi mekaten awit menika raja ratu yang sungguh sangat bijaksana. Ngaten nggih Pak Nuhadi. Menika lajeng mangke sasampunipun gantos ageman sepisanan pantes apa ora pantes gantos malih pantes apa ora pantes nyamping kalian agemanipun menika namung dipun tempelaken kemawon. Ingkang pungkasan ingkang nomor 7 mangke menika ngagemipun menapa menika lurik liwatan. Lurik liwatan menika ngemu pralambang bilih supados mangke anggenipun jabang bayi lahir menika kanthi gampil. Yesus liwatan dilewati. Lajeng wonten upacara menika telur ingkang dipun betaken dawah napa mboten nggih. Menawi Jogja menika malah menika menapa kloponipun dipun pecah kalian calon bapak pecah kalian ya mesti kedah sepisan saged menapa sigar ngaten. Nah menika ugi meralambangaken bilih mangkenipun anggenipun lair menika pinaringan lancar lan sae. Nah sedaya menika wonten werdinipun. Mangke sasampunipun lair watawis jabang bayi menika sampun umur nggih dereng badhe kirang langkung 8 wulan utawi meh 12 wulan. Nika wonten nggih, wonten Tedak Siti. Nggih. Oh nggih, Tedak Siti. Jadi upacara pengantin nika wiwit saking badhe dados pengantin ngantos Tedak Siti menika terus kemawon. Menawi menika dipun ugemi minangka piyantun Jawi ingkang tasih ngugemi adat istiadat ingkang kiyat. Nek samangke manten nika menawi sampun dados manten lak biasanipun lamun wis ning ndi waduh. Wis lepuleh ya angel amargi sami ngasta sedaya kakung putri ngasta malah engko ibuke sing dijak rono momong wayahe. Terus wonten wekdal kagem acara-acara ngaten menika. Nggih sedaya menika gandeng kalian kawontenan lan jaman ingkang ewah-ewahan jaman ingkang saya majeng sedaya sampun sumadya dados sedaya menika nggih gumantung wonten piyantunipun piyambak-piyambak. Lah monggo Bapak Ibu mbok bilih tasih ngugemi adicara ngaten saged dipun cakaken neng menawi mboten nggih mboten menapa-menapa. Nggih. Lajeng mangke menawi kagungan kersa menika kala wau wonten nggih tuwuhan nggih, tuwuhan lajeng wonten bleketepe. Bleketepe menika anyaman janur ingkang dipun pasang wonten nginggil. Nggih, nginggil nika bleketepe. Nika kagungan kersa ingkang sepisanan nika ngagem ngaten. Nggih, sedaya menika gumantung wonten piyantunipun piyambak-piyambak. Pak Nuhadi mbok bilih ngaten nggih, Pak. Nalika kagungan kersa ngaten mboten, Pak? Nek putra kakung menika radi gampil, ibarate glundung ngono wae. Ning menawi putra-putri menika kados menapa dipun angkat, sampun ngantos dipun kendelaken, dipun glundungaken, nggih mesakaken. Pramila menawi badhe krama dus nggih menika sok dipun tanting tenanan napa ora, iso ngayomi tenan apa ora putra mantunipun. Anak kula menika kalih nggih estri-estri. Dados nggih kula tamping saestu calon mantu kula rumiyin. Nggih, saya menika jodoh menika Gusti ingkang maringi. Nggih.
Kita tiyang sepuh menika saged kagem tulodo supados putra-putra mangke sae saklajengipun. Ngaten. Tinggal mencorong. Nggih. Pak, nyun sewu, nggih. Rumiyin menika pancen menawi perias menika kula termasuk piantun kina nggih. Rumiyin menika menawi rias sasampunipun lulus ujian. Kula nggih ujian lho, Pak. Ujian nasional lho, nggih ujian rias menika. Kula mendhet Solo Putri, Solo Basahan, Jogja Putri, Jogja Basahan, Sunda Putri, Sunda Siger. Sunda menika nggih wonten mriki kalih, Pak. Sunda Putri, Sunda Siger menika ingkang kebesaranipun menika. Lah rumiyin nika guru kula nggih dwija kula menika nggih piantun kina saking Solo ingkang setunggal saking Mayong Sri Gusta menika pancen nek sampun lulus menika dipun dawuhi mendhet sembogo. Nggih. Nek sembogo menika mboten kok ateges sirik lho, Pak. Wong menika namung wujud poso ngaten lho, Pak. Nggih. Terus nggih tirakat lah. Ngoten mriku nggih pun paringi dawuh-dawuh ngaten. Saking dados mboten kok lajeng menika ana setane apa dukun mboten lho Pak. Mboten ngagem menyan-menyan, mboten ngagem mboten ngaten. Nggih namung doa. Nah, sak menika sembogo menika sampun ical nggih. Sak menika nggih doa saking periasipun. Jadi perias menika nalika badhe merias menika kedah nyuwun menapa nggih pitedah saking Gusti supados mangke anggenipun ngrias menika saged sae. Nah, sak mangke menika ingkang mendukungnya kosmetik. Nggih, kosmetik menika ingkang mendukung nggih. Ingkang angka kalih caranipun ngeterapaken. Nah, kosmetike apik ning ora iso ngeterapke, ya elik dadine ngantene nggih to. Nah, lajeng kejawi ngaten ugi mantenipun piyambak nyun sewu manten nggih manten menika menawi tasih suci masih perawan pasti dia pamornya kelihatan Pak. Neng menawi nyun sewu lho nek pamore wis ilang pamore tegesipun nyuwun sewu bocah saiki nek pacaran kadang kendel-kendel. Jadi kadang-kadang terus kecelakaan gitu. Nggih. Menika pamoripun kan sampun ical. Terus senaosa mangke ketingal cantik, ketingal ayu, ning awuranipun sampun boten wonten. Terus namung mung ketok ayu ngono tok. Ning kirang anggun. Saestu menika kula nate ndadosi manten lare menika nggih wonten ingkang ngaten ingkang mboten nggih wonten ingkang sampun bobot 3 wulan gandeng tasih sepisanan kan mboten patos mboten ketingal nggih nanging kula saged ngertos menawi lare menika sampun bobot amargi nek kakung kan mboten ketingal nek putri kan ketingal Pak. Nek putri ketingal jadi saking jojonipun mriki nyun sewu payudara pasti sudah ada perubahan. Ada perubahan. Apalagi sudah hamil meskipun masih 3 bulan atau 2 bulan sekalipun. Pinggulnya ini kan mesti kelihatan. Nggih. Ada anak yang memang gemuk nggih. Memang gemuk. Jadi kita wetenge gede kaya aku wis saiki wetenge ya wis gedhe. Tapi nek rumiyin niku nek lare anu kan ketinggal, Pak. Dipegang itu sudah kelihatan. Ki mesti nganu. Ning nggih dipun paringi nasihat kemawon, mboten kok lajeng kepo. Iki mesti wis anu to, Mbak, mboten. Namung kula batos. Nek estunipun oh ya lali babaran kok ya gek ndang. Wonten lagi pirang sasi kok jare wis babaran. Lah berarti nek kan ya mbobot tenan. Nika ketinggal kok, Pak. Ketinggal saestu. Pramila kita menapa Bapak Ibu menika kagungan putra-putri menika kedah ngatos-atos sanget. Nggih, cah wedok ki aja nganti pinjunge iku mlotrok. Kudu kenceng, pinjunge kudu kenceng. Pinjung pirsa, Pak.
pinjung menika nyamping ning namung jumugi mriki. Kalau menawi piantun rumiyin menika piantun dusun nggih menawi siram menika kan wonten belik wonten napa menika apa jenenge belik sendang. Nah wonten sendang nggih wonten sendang kados menapa menika ceritane sepuh iki ceritanipun 7 bidadari sinten nggih Nawang Wulan. Nah menika menawi bidadari siram lak wonten sendang. Putri-putri keraton nggih ngaten ning siram kan wonten sendang. Wonten Jogja wonten Taman Sari menika, tempat wisata Taman Sari. Menika kan wonten sendangipun ingkang rumiyin kagem siram para putra-putri raja keraton Jogja. Menika siram wonten mriku. Sakmangke kagem tempat wisata, Pak. Monggo menawi badhe pirsa wonten Taman Sari ngantos sakmangke tasih kagem destinasi wisata. Panggenanipun nggih tasih sae. Nggih namung wonten menapa tembok-tembok ingkang sampun radi kirang sae ning dipun renovasi. Lah menika ngagem pinjung, Pak. Ngagem pinjung dados mboten ngagem rok, ngagem baby doll, mboten dasteran, ning pinjungan. Pinjungan niku nyampingan ning namung semanten. Nah, ngaten. Lah menika miturut piyantun kina nek pinjunge iku ora kenceng ya iku mau ucul to, Pak. Lah nek sampun ucul kan wis bubrah. Dadine wis ambyar nggih. Nek pinjunge kenceng lare menika mangke menawi dados manten, Pak, mesti mencorong. Menapa malih menawi dipun paes pas midodareni menika ora menapa nggih pralambangipun tumuruning widodari. Tumuruning widodari Dewi Nawang Wulan membuat supaya si calon pengantin ini kelihatan auranya mencorong. Ini pun kerik nggih, pun kerik. Dipun kerik menika dipun bucal menapa menika bulu-bulu yang halus sinomipun pun bucal neng dipun gambar rumiyin. Lah menika menawi dipun bucal dipun dandosi mesti mangklingi, Pak. Mesti mangklingi sampun. Kula sampun wangsul ngaten nika. Ning menawi lare menika sampun mboten gadis nggih tetep benten, Pak. Nggih senajan ketinggal cantik tapi cantiknya itu sudah auranya sudah hilang. Karena memang midodareni menika mecah pamor. Pamornya supaya pecah tapi nanti kelihatan cantik seperti bidadari ngaten. Menika lho menawi piantun Jawi nggih ngaten menika. Pramila bapak menika kagungan putra-putri nggih nganu lho, Pak. Sampun dibiarkan putranipun sak sekecanipun nggih. Nggih monggo ingkang dereng kagungan pengalaman kagungan putra mantu utawi dereng mantu menika saged kagem menapa nggih ancer-ancer kemawon anakku saiki wahyune ngene wae berarti anakku sik ngaten. Nek kakung kan mboten ketingal, Pak. Ing astunipun kakung putri menika sami kemawon. Mila wonten napa nggih unen-unen nggih, Pak, unen-unen. Anak polah Bapa keprada nggih. Ya, piantun jan. Mila kita minangka tiyang sepuh kedah tanggap ing sasmita nggih, Pak. Falsafah Jawa itu memang luar biasa kok. Sedaya menapa ingkang dipun ngendikaaken menika mesti wonten maknanipun, wonten pralambangipun. Nggih. Kula menika nggih nderek nyinau saking Pak Nuhadi. Pesanipun Pak Nuhadi kan pakar. Nggih menika. Nuwun sewu Ibu Dwija keparenga kula matur bilih seserpan ing ari menika sampun purna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Para kadang sesa ingkang bagya mulya. Seserpaning ari menika sampun purna. Pramila saderengipun kondur sumangga kula dherekaken manungku puja wonten ngarsanipun Gusti ingkang hamurping dumadi. Kanthi ageng ing pangajab, mugi-mugi lampah kondur panjenengan sedaya dalah kula saged slamet widodo kalis ing sambikala, saged pinanggih malih kalian kulawarga kanthi bagya mulya. Amin. Sumangga sedaya kula aturi jumeneng saperlu manungku puja. Manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur.